Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan yang cerita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. At-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin aw tasrihum bi ihsan. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. At-talaqu utawi talak pegatan at-tatliqu tegese pegatan alladzi kang yuraja'u kang kena dirujuk awalladzi ba'da dalam sause pegatan iku marrotani rong ambalan isnatani tegese ping pindho. Fa imsakun mongko kena ngeker, mongko kena nahan fa alaikum tegese ngatasi sira kabeh imsakuna utawi nahan waten kang wis ditalak ba'dahu ing dalem sause talak bi ayyata raja'u lan yen toh kena rujuk sira kabeh hunna ing zaujah bi ma'rufin lan bagus min ghairi dhararin saking tanpa mlarati tanpa nyilakani atasrihun utawa ngeculake irsaluhuna tegese ngeculake zaujah bisanen lan bagus. Wala yahillu lan ora halal lakum katu sira kabeh ayyuhal azwaja he para bojo lanang ora halal antak khudu ento padha ngalap sira kabeh mimanya sing barang ataitumu kang wis padha nekani sira kabeh hunna ing wadon ai minal muhurinya sing pira-pira mahar. Sayan ing suci idza talaqtumu nalikan padha talak sira kabeh hunna ing wadon hunna ing zaujah illa ayyakhafa kajaba yen toh padha kuwatir padha wedi sapa suami istri zaujane tegese suami istri wedi alla yuqima yen toh ora jumenengi hududallahi ing pelanggarane Allah ing batas-batasane Allah. Allah ya dia yen ta ora nekani sapa suami lan istri bima lan barang hadda kang wis mlanggeri sapa Allahu ing ma lahuma katu suami lan istri minal huquqi nyatane sang pira hak istri hak suami wa fikratin dalam siji qiraah yu khafa diwaca ayyu khafa bil bina il maf'uli bil bina iklan di mabnake lil maf'uli maring mabni maf'ul fa alla yuqima mongko yen toh ora padha jumenengi sapa suami istri iku badal istimal minad dhamiri saking dhamir antak khudu fi ketatap ayat wa quri'alan ing dalem fi ketatap ing dalem dhamir wa quri'alan diwaca apa lafal ayya khaufa bil fawqaniyati kelawan titik dhuwur tegese anta khaufa ayyuqima alla yuqima fil fi'laini dalam fi'il loro tegese ya khofa dan yuqima iku titik di atas tegese dadi waqi' mukhattab
Fa in khiftum mongko lamun padha kuwatir sira kabeh, padha wedi sira kabeh alla yuqima entah ora padha jumenengi sapa suami istri hududallahi ing aturan-aturane Allah, fala junaha mongko ora dosa alaihi ing atase suami utawa istri fima ing dalam barang iftadat kang nebusi sapa istri bi iklan ma ai nafsa tegese ing awak dhewe ne istri minal mali nyata sing bondo liyutar yang qadar pun supaya nalak sapa suami ha ing istri ai la haraja tegese ora ana dosa iku maujud ala zauji atase suami fi ahdi yang dalam ngalap fidyah atau ngalap tebusan wala zaujati lan ora dosa kanggo istri fi badli ing dalem nyerahke bondo tilkal ahkamu ta mengkono-mengkono pira-pira hukum al-madkuratu kang wis den tutur iku hududullahi batasan-batasane Allah, aturan-aturane Allah. Fala ta'tadu mongko aja padha nglewati sira kabeh ing wates. Wa man lan sing sapa ya ta'adda kang nglewati sapa man hududallahi ing watese Allah. Fa ulaika mongko ta mengkono-mengkono man iku hum man iku az-zalimuna kang padha zalim kabeh. Fa in talaqo mongko lamun nalak sapa suami ha ing istri ai azwaju tegese suami batas natain yang dalam sause ping pindho fala tahillu mengkora halal laukati suami mimbadu sangking sause talak badat tolong koti salisati yang dalam sause nalak kang kaping 3 hatta tanggiha hingga nikahi ai tatazab wajah tegese nikahi sabos suami zaujan ing bojo weruh ing saliyane suami wa yuta ulan wis watek wis jima sapa zaujan ghairuhu ha ing zaujah kama kadene barang fil hadis kang tetep ing dalam hadis rawang ayate hadis sapa Syekhani Imam Bukhari Muslim fa in talaqo mongko lamun wis nalak sapa zaujan ghairuhu ha ing zaujah ai az-zauju as-sani tegese bojo kang nomor 2 fala junaha mongora ana dosa iku maujud alaihima ing atase zauj lan zaujah ai az-zaujatu tegese bojo wadon wa zauju lan bojo lanang al awalu kang pertama ayat rojaa ing toh padha rujuk sapa suami lan istri ila nikahi maring nikah ba'da ing qida'il iddati ing dalam sause tutuke iddah in zonna lamun nyono sapa suami lan istri ayyung qima enten jumenengi sapa suami istri hududallahi ing hati Allah ing batas-batasane Allah aturane Allah wa tilqal madhkuratu lan utahe mengkono-mengkono kabeh kang den tutur iku hududullahi aturane Gusti Allah wa yubayyinu lan mertelaake ha ing tilkal madhkurat wa yubayyinu mertelaake sapa Allah ha ing madhkurat li qaumin kadhi qaum ya'lamuna kang padha ngerti sapa kaum bita ayat tetep baruna tegese padha angen-angen padha ngalap ibarat sapa kaum. Firman Allah talak itu hanya ada kesempatan 2 kali. Artinya suami ketika sudah mentalak istri, setelah itu hanya ada kesempatan 2 kali. Artinya 2 kali talak, karena talak ketiga suami sudah tidak ada hak lagi. Maka ketika kamu mentalak istri, boleh menahannya. Artinya setelah ditalak istri jangan pergi dari rumah, supaya barangkali suami pengen rujuk. Asalkan bil ma'ruf, artinya dengan baik, artinya tidak ada yang dirugikan. Atau boleh juga dilepas,
istri yang telah ditalak dilepas, tapi biihsan, dengan baik juga, artinya jangan saling merugikan. Kemudian kamu tidak halal, suami-suami ketika menceraikan istri tidak halal mengambil apa yang telah diberikan, artinya mahar yang telah diberikan ketika ditalak dan sudah pernah jima itu tidak boleh sama sekali menarik kembali atau mengambil kembali mahar yang telah diberikan kepada istri, kecuali apabila keduanya suami istri itu takut akan melanggar aturan Allah. Artinya suami tidak bisa memberi haknya kepada istri, atau istri tidak bisa memberi haknya kepada suami. Ketika terjadi seperti itu dan kamu takut akan melanggar aturan Allah, maka tidak dosa seumpama istri itu menebus suami untuk menceraikannya. Nah, itu namanya kalau bahasa fikihnya fima iftadat bih, itu adalah bahasa fikihnya perempuan menceraikan suami itu itu artinya istri itu sebenarnya bisa menceraikan suami. Seorang istri bisa menceraikan suami tapi harus membayar, artinya kamu tak bayar 1 juta tapi ceraikan saya. Maka ketika suami itu sudah menerima duit itu otomatis talak jatuh. Jadi itu namanya kalau bahasa fikihnya khulu'. Jadi khulu' itu kekuasaan istri untuk menceraikan suami tapi harus membayar. Nah, ketika itu terjadi maka baik suami maupun istri itu tidak berdosa. Suami menerima tebusan itu juga tidak berdosa, istri membayar itu juga tidak berdosa. Bukan rosi wal murtasi, tapi ini namanya khulu' fima iftadat bih. Dan itu adalah aturan Allah, maka jangan sekali-kali kamu melewati aturan-aturan Allah. Apabila kamu melewati aturan-aturan Allah, maka kamu adalah orang yang zalim. Kemudian Allah berfirman, ketika kamu menceraikan istri sudah 2 kali, maka tidak halal bagi kamu menikahinya lagi kecuali sudah dinikahi orang lain. Maka ketika orang lain itu sudah menceraikannya dan sudah menjimaknya, kemudian masa iddah juga sudah selesai, maka boleh kamu seumpama kembali menikahi istrimu itu lagi. Jadi talak itu batasnya adalah 2 kali. Kalau sudah 3 kali sudah nggak boleh rujuk kecuali sudah dinikahi orang lain dan kemudian orang lain sudah menceraikannya, masa iddah sudah selesai, baru kamu boleh rujuk, artinya boleh menikahinya lagi. Dan itu aturan Allah. Jadi semua itu adalah aturan Allah. Allah menerangkan kepada kita, kepada orang-orang yang mengerti, artinya bisa mengambil pelajaran daripada apa yang telah didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat-ayat semacam ini sebenarnya namanya nas yang sharih. Nas yang sharih itu tidak ada istilahnya khilaf. Semua harus percaya dan harus yakin bahwa itu adalah aturan Allah bagi orang yang mau mengambil pelajaran dari apa yang Allah terangkan tersebut. Jadi ayat ini, dua-duanya ini adalah nas Al-Quran, artinya ayatul ahkam, ayat yang menerangkan tentang hukum-hukum Allah. Wa idza talaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna famsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dzalika faqad zalama nafsah
ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Wa idza talaqtum nalikane nalak sira kabeh an-nisa ing wadon fa balagna mongko wis tumeka apa ajalahunna ajale nisa ai qaribe na tegese wis parek apa ing qida'u iddatihin tutuke masa idahe nisa fa amsiku mongko nahana sira kabeh hunna ing nisa bi antara ja'u kelan yen padha rujuk sira kabeh hunna ing nisa bi ma'rufin kelan bagus min ghairi daranin tegese ora melarati ora ngrekasaki ausarihu tawa ausarihu tawa ngeculake sira kabeh guna ing nisa bi ma'rufin kelan bagus utruku tegese padha ninggal sira kabeh guna ing wadon hatta tangqadhiya hingga tutup apa iddatuhunna iddae nisa wala tumsikulan ojo nahan sira kabeh guna ing nisa birraj'ati kelan rujuk diraran krana mlarati krana bahayani. Lafadz dirar iku maf'ulul lah terkibe maf'ul lah li ta'taju telepon padha ngliwati sira kabeh ing wates alaihi nang atase nisa bil jaiklan nekani ilal iftidai maring bayar tebusan tegese melakukan khulu watat liki lan makat watat wilil habsi lan nahan bawoke nahan ngulur-ngulur waktu waman lan sesapa wong yaf'al kang lakoni sapa mandalika mengkono-mengkono li ta'tadu faqad zalama mongko teman-teman zalim sapa man nafsa dene man bitaru dia kelawan mentokake nisa ila adabillahi maring siksane Allah wala tatakhidu lan aja padha ngalap sira kabeh ayatillah yang beberapa ayat Gusti Allah huzwan karena geguyu mahzuan tegese diguyu pihak lan ayat bimu khalafatiha lawan nulayani ayat ora nglakoni ayat wadkuru lan padha eling sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum atase sira kabeh bil islami kelawan mlebu Islam kelawan nglakoni agama Islam wa ma lan barang ansalakan wis nurunake sapa Allah alaikum ing sira kabeh menal kitab nyatane saking kitab ai Al-Qur'an itu Al-Qur'an wal hikmah lan hikmah ai ma tegese barang fi tetep ing dalem ma minal ahkam nyatane sing pira-pira hukum yaizu nasihati paring mau izo sebab Allah bi kelawan hikmah bi antashkuru kelan yen ta padha syukur sira kabeh ing hikmah ing mau izo bil amali kelan nglakoni bi kelawan kitab wattaqulan padha wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa alamu lan ngerti sira kabeh annallaha temen sedene Gusti Allah bikulli syai'in lan saben-saben suci iku alimun zat kang mudanani zat kang pirsa wala yakhwalan ora samar ali ngatasi Allah apa syai'un suci wa idza talaqtum lan nalikane nalak sira kabeh an-nisa ing wadon ai fa balagna mongko wis tumeka sapa wadon ajalahunna ing ajale wadon ing qadat tegese wis tutup apa iddatuhunna idae nisa fala tak dulu mongko aja padha ngalang-alangi sira kabeh hunna ing nisa
Ayat iki khitabun khitab lil auliyai kadwi para wali nikah. Tamna'u tese ojo nglarang sira kabeh guna nisa min ayang kihna saking yen toh nikah sapa nisa azwajahunna ing bojo-bojone nisa. Al mutalliqina kang padha megat lahunna kadhe nisa li anna sababa nuzuliha. Karena temen sedune sebab turune ayat iku anna ukhta Maqil bin Yasar sedulur wadene Maqil bin Yasar iku tolako megat ha ing ukhtu Maqil sapa zujuha bojone ukhtu Maqil. Fa'arada mung ngarepake sapa zauj ayyuraji ayen rujuk sapa zujuha ha ing ukhtu Maqil. Famana amung larang ha ing ukhtu Maqil sapa Maqil bin Yasar Makin bin Yasar iku waline ukhtun. Kama kadene barang rawa kang riwayatake sapa Hakimu Imam Hakim dalam hadis riwayat Imam Hakim. Ida taraddau nalikane padha ridho sapa suami istri. El azwaju tegese pira-pira bojo lanang wal nisa ilan wadene. Benahum antarane azwaj bil ma'rufi kelawan bagus. Syar'an menurut syariat. Dalika te mengkono-mengkono. Ida taraddu iku an-nahyul larangan anil adli saking ngalang-alangi rujuk. Yuk azu dituturi bi kelawan ayat sapa man wong kana kang ana sapa man mingkum saen sira kabeh iku yuk menu iman billahi lan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir li anna karena temen sedene man iku al muntafi wong kang bisa ngalap manfaat bi kelawan mauizah. Dalikum utai mengkono-mengkono sira kabeh tarkul adli tinggal ngalang-alangi rujuk iku azkal luwih bersih khairun tegese luwih bagus lakum kadhe sira kabeh wa atuharulan luwih suci lakum kadhe sira kabeh walahum lan iku tetep kadhe walahum lan tetep kadhe wali lama yahsha nalikane kuwatir ala zaujani ing atase bojo lanang wadon minar ribati nyatan saking ragu bisa babil alang qati lan sebab serabungan bainauma dalam antarane zaujan wallahu lan ala Gusti Allah ya alamul luwih pirsa maing barang fi tetep ing dalem ma al maslahatu utawi kemaslahatan kebaikan. Wa antum lan ing halu dari sira kabeh iku la ta'lamuna ora padha ngerti sira kabeh dalika mengkono-mengkono maslahah fattabi'u monggo padha manut sira kabeh awamirahu ing pira-pira perintah Allah. Dawe Allah wa idza talaqtumun nisa fa ballagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf aw sarrihuhunna bima'ruf. Dua ayat ini masih menerangkan tentang hukum cerai. Maka ketika kamu menceraikan istri kemudian sudah sampai ajal iddahnya, masa iddah sudah selesai, maka kamu boleh rujuk. Tapi kalau sudah selesai iddahnya, kalau rujuk harus melakukan akad nikah yang baru. Maka boleh kamu merujuknya dengan baik atau melepaskannya juga harus dengan baik-baik. Sehingga ketika sudah sampai masa iddahnya mau menikah lagi istrinya harus memberi izin, harus melepaskannya. Jangan sekali-kali kamu menahan istri tapi untuk berbuat tidak baik, untuk melewati batas. Maka barang siapa yang melakukan hal semacam itu, dia berarti zalim kepada dirinya sendiri.
sama dengan menyiapkan siksa Allah. Dan jangan sekali-kali kamu mengambil ayat-ayat Allah itu sebagai bahan candaan. Dikira Allah cuma bercanda. Jadi ayat ini nas hukum tentang kita ketika menceraikan istri. Ini hukumnya adalah seperti ini. Ini hukum Allah. Maka ingatlah nikmat-nikmat Allah ketika Allah menurunkan kitabnya dengan hikmah-hikmahnya, artinya hukum-hukum yang ada di dalamnya itu adalah nasihat bagi kamu oleh kitab tersebut. Takutlah kepada Allah dan ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui segala sesuatu. Dan kamu tidak bisa menyimpannya atau merahasiakannya karena Allah pasti tahu. Dan berikutnya ketika kamu menceraikan istri, kemudian sampai pada ajalnya, maka jangan sekali-kali kamu semua itu menghalang-halangi ketika suami itu mau merujuknya. Ayat ini khitabnya adalah para wali. Artinya ketika anaknya sudah bercerai, kemudian sudah selesai masa iddahnya, tapi ternyata mau rujuk, maka seorang wali tidak boleh menghalangi. Seorang wali tidak boleh menghalangi untuk rujuk anaknya, untuk dinikahi lagi oleh mantan suaminya. Itu tidak boleh, karena ayat ini ketika turun, itu turun kepada saudaranya Maqil bin Yasar. Saudara perempuan Maqil bin Yasar itu bercerai kepada suaminya, dicerai oleh suaminya. Maka ketika sudah sampai masa iddahnya, suaminya pengen rujuk lagi. Kemudian Maqil bin Yasar itu menghalangi, tidak boleh. Sudah cerai, tidak boleh balik lagi. Maka firman Allah ketika mereka saling ridho untuk rujuk kembali, seorang wali dilarang untuk menghalang-halangi anaknya rujuk. Itu adalah nasihat dari Allah bagi orang yang beriman kepada Allah, juga beriman kepada hari akhir. Itu lebih baik, lebih bersih, dan lebih suci daripada menghalang-halangi rujuk. Bagi para wali, maka tidak boleh kalau anaknya pengen rujuk menghalang-halangi, itu tidak boleh. Itu melanggar aturan Allah. Dan Allah Maha mengetahui tentang kemaslahatan suami istri tersebut. Sedangkan kita tidak tahu apa kemaslahatannya ketika mereka rujuk. Makanya kita tidak boleh menghalang-halangi apabila anak kita mau rujuk kembali kepada suaminya. Ini adalah aturan Allah. Dan Allah Maha mengetahui, maka ikutilah semua perintah Allah. Maka ketika itu kita bisa dianggap sebagai muttaqin karena melaksanakan semua perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma radha'ah. Wal walidatu lan utai biro-biro ibu wadon yurdi'na monggo nyusuni, yurdina telepon supaya nyusoni sapa walidat auladahunna ing bira-bira anak walidat haulaini halih rong taun, ama ini tegese rong taun, kamilaini kang sampurno. Lafat kaliman iku sifatun sifat muakkadatun kang ngukahake dalika mengkono-mengkono haulain.
liman kadhe wong arada kang ngarepake sapa man ayu timma ing ento nyempurnakake sapa man arada ata ing susun wala ziyadata lan ora ana tambah iku maujud alaihi ing atase 2 taun walal mauludi lan iku wajib ing atase kang dilahirake lahu kadhe bapak abu al abi tegese kadhe bapak rizquhunna utawi rizkine walidat amul walidat tegese ngowahi mangan ibu-ibu kang nyusoni wa kiswatuhunna lan pakaiane walidat alal irda ing atase nalikane nyusoni ida kunna nalikane sapa walidat ana iku mutallaqatin dipegat bil ma'ruf lan bagus bi qadri taqati lan kira-kirane kekuatane bapak la tukallafu ora diperdi sapa nafsun awaan illa wus'a kajaba kajembarane nafsun etaqa tuhu tegese kekuatane nafsun la tudarra ora kena dimlarati sapa walidatun ibu wadon biwaladi aklan sebab anake walidah bisa babi tegese klan sebabe nusani bi antakroha klan yentoh sengit sapa walidah ala irdai ing atase nusani walad maulud ida imtanaat nalikane dadi kacegah sapa walidah wala yudarra lan ora dimlarati sapa mauludun bayi kang dilahirake lau kadue maulud biwaladihi lau kadue bapak biwaladihi lan sebab anake bapak bisa babi tegese kelan sebabe walad bi ayyukallifa kelawan yen toh merti sapa wong faqotong-qoti ing dalem sak ndhuwure kekuatane bapak wa idhafatil waladi utawi mudhafne walad ila kullin maring saben-saben siji minhuma sangking mudhaf ila fi maudhi'ani ing dalem panggonan loro iku li isti'tafin supaya iso diatofi walal warisi lan iku ing atase ahli waris warisul abdi tegese ahli waris bapak wa huwa utai ahli waris iku sobi bocah cilik ala walihi tegese ing atase waline sobi fi malihi ing dalem bondone sobi mislu dalika padane iku mengkono-mengkono kabeh alladzi kang alal abi kang tetep ing atase kewajibane bapak lil walidati kadhe ibu wadon menaruh rizqi nyatane saya rizkine wal kiswati lan pakaiane fa in arada mongko lamun ngarepake sapa al walidani wong tuwa loro bapak ibu fi solan ing nyapih fatoman tegese nyapih bi lan walad Qablal haulaini ing dalam sadurunge 2 taun sodiran tegese ngawiti nyapih antara den ing atase padha ridho ittifaqen tegese sepakat minuma sang bapak ibune wa tasyawurin lan musyawarah bi bainahuma dalantarane bapak ibu litazharu telepon dadi pertelo apa maslahatus sobi kemaslahatane bocah fi dalem nyapih fala junaha mangkora ana dosa iku maujud alaihima ing atase bapak ibu fi dalika andal mengkono nyapih wa in aratum lan lamun ngarepake sira kabeh iku khitab lil abai kadwi bapak-bapak
ngarepake antas tardi yang tah nyusokake sapa aba auladakum ing anak-anak ira kabeh mau marodi ghairil walidati ing nyusani saliyane ibune bayi fala junaha mongko ora ana dosa iku majud alaikum ing atase sira kabeh fi ing dalem nyusake wong liya. Ida salamtum nalikane mbayar sira kabeh ilaihin maring wong kang nyusani ma tegese barang ataitum kang nekani sira kabeh Arabtum tegese ngersakake sira kabeh ityaahu ing nusake bocah launa kadue wajan kang nyusani minal ujrati nyatane saking bayar ongkos bil ma'rufin kelan bagus bil jamili tegese kelan bagus katayibin nafsi kaya baguse ati tegese ora narsulo wattaqulan padha wedi sira kabeh Allah Gusti Allah wa alamu lan ngerti sira kabeh annallaha taman satune Gusti Allah iku bima kelan barang tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh iku basirun mirsani ela yakhfa tegese ora ana kang samar alaihi ing atase Allah awa syai'un suci minhu saking syai' dawe Allah wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada yutimar radha'ah. Artinya seorang ibu ketika ingin menyusui anaknya supaya sempurna itu hendaknya 2 tahun. 2 tahun sempurna, 2 tahun itu apabila menginginkan sempurna menyusuinya itu adalah 2 tahun. Kemudian seorang ibu ketika menyusui maka rizkinya, kiswahnya, rizkinya atau pakaiannya semua ditanggung oleh bapaknya. Itu apabila istri dicerai. Istri dicerai ketika sedang menyusui, maka selama menyusui berarti 2 tahun itu wajib bapaknya itu memberi nafkah, makan juga pakaian dengan baik. Dengan baik maksudnya adalah sesuai kemampuan suami, tidak boleh memberatkan. Kalau memberatkan itu namanya tidak ma'ruf, tidak baik. Jadi tidak boleh dibebani kecuali sesuai dengan kemampuannya. Itulah aturan Allah. Kemudian seorang ibu tidak bisa dipersulit, disakiti dengan adanya anak. Janganlah anak itu menjadi beban bagi ibunya ketika ibu sedang menyusui. Juga seorang bapak juga tidak boleh dibebani dengan beban yang tidak sesuai dengan kemampuannya. Kemudian bagi ahli waris dari ahli waris, yaitu warisnya bapak itu sama seperti yang diceritakan di atas. Artinya seumpama bapaknya meninggal, maka yang wajib membiayai ibunya yang merawat anaknya adalah ahli warisnya. Baik itu makan maupun pakaian. Kemudian apabila bapak atau ibunya itu menghendaki untuk disapih atau selesai menyusui, seumpama belum 2 tahun, asal kedua belah pihak itu saling ridho,
dan musyawarah, maka tidak dosa. Tidak dosa bagi bapak ibunya seumpama disapih sebelum berusia 2 tahun. Kemudian apabila istrinya tidak mau menyusui atau keduanya sepakat supaya disusui orang lain, itu juga tidak dosa, asalkan diserahkan dengan baik, juga dibayar biayanya dengan baik. Jangan saling merugikan, harus semuanya saling menguntungkan. Itu boleh, karena zaman akhir kadang-kadang seorang ibu tidak mau menyusui anaknya karena takut berubah tubuhnya. Nah, kemudian kalau itu memang suami mampu untuk menyewa orang untuk menyusui atau menyusukan anaknya kepada orang lain, mampu membayarnya, itu tidak dosa. Jadi tetap suami yang wajib membayar biaya orang yang menyusui tersebut, asal caranya baik, ma'ruf, artinya tidak, istilahnya yang menyusui dibayar juga tidak merasa dirugikan atau kurang bayarannya, itu boleh-boleh saja. Dan takutlah kepada Allah, karena sesungguhnya Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan dan Allah Maha melihat. Artinya tidak ada satupun yang tidak kelihatan oleh Allah, baik itu yang kelihatan atau yang di dalam hati, semua Allah basir, Maha melihat, Maha mengerti. Jadi ini adalah aturan Allah ketika kita mau menyempurnakan menyusui anak itu sebaiknya 2 tahun. Demikian ngaji kita pada bagian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.